Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam moderasi beragama. Segenap pegiat moderasi beragama di seluruh Nusantara yang saya hormati. Dalam kesempatan kali ini saya akan menguraikan poin yang ketiga, yaitu menggaungkan moderasi beragama dalam kapasitas saya sebagai seorang pendakwah atau sebagai seorang ustadz, yaitu salah satunya adalah dengan sebagai status saya sebagai salah satu qori di salah satu majelis dzikir dan sholawat kepemudaan yang diadakan oleh sahabat Ansor anak cabang Kandangan, sekecamatan Kandangan. Saya bertugas menyampaikan atau membacakan kitab yang menjadi pondasi moderasi beragama, yaitu kitab yang dikarang atau disusun oleh Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari Tebuireng. Berikut adalah beberapa cuplikan atau jadwal dan beberapa materi yang saya sampaikan dalam kegiatan tersebut. Dengan kasih-Mu ya Rabbi, berkahi hidup ini. Dengan cinta-Mu ya Rabbi, damaikan mati ini. Saat salahku melangkah, gelap hati penuh dan cara membedakan ajaran mereka. Tipnya itu, Gus. Tip suwuk niku to. Nggih. Tip Tip untuk biar aman. Tip niku kan ilmu tip, ilmu dokter niku to. Oh, tips to, cara itu to. Iya, cara. Pengen kula lek gawe tok. Tiba kan gitu lah. Masalahnya kanca kula sing ahli suwuk ya akeh, Mas. Nggih. Niku mawon, Gus. Oh, cara Nggih, cara. membedakan Wahabi. Riyen koyo nate kula takok ya tadi iki. Nek dijawab penak-penak saya gak penak ya, Mas. Dijawab simpel piye wis gak simpel saiki masalahnya. Nek dulu mungkin 2000-an ngono paling penak, apa jadi kita identik dengan kitab kuning. Betul tak nggih? Mereka nggak mau kitab kuning. Penak, mereka nggak tahlil, kita tahlil. Betul tak nggih? Mereka napa jenenge ngarani koyo alergi dengan istilah aswaja. Absen. Jadi tugas awake dhewe sakniki niku tersambung kalih para-para sing nggadah koneksi niku, cara kaya kula nggih, kula mau ditekoki pondok niki utawa ustad niki gak iso jawab. Kula tekok Pak David. Pak David Aswaja Center niku. "Pak, niki pondok niki dos pundi?" gitu. Jadi sakniki niku bedane Aswaja kalih mboten rancu, memang ben rancu, memang digawe rancu. Dan memang sengaja damel ngoten niku kersane dhewe kabur. Lah sakniki terus pripun nanti coba ayo. Mulane dhewe wes gak usah duwe bingung saiki wis. Barokah WA ngoten nggih. Barokah WA ngomong. Jadi kalau memang jenengan tanya dari yang semerep terus pundi profile, mangke jenengan tanggal kanca-kanca NU. Mangke sing gak ero yo aja kemlintir lah. Monggo monggo kita napa jenenge tawadhu dengan kula gak semerep, kita tekok sing lebih ahli. Jadi kalau kula umpama dalam urusan nanti niku mboten paham, tekok Pak David. Jadi kalau saat ini terus pundi cara bedane tips. Nggih lek umpama digawe simpel kayak wong wong mriko bathuke hitam terus jenggoten, wah kula kesindir kula ya niki. Aku ya jenggoten masalahnya, Pak. Gak sak ngoten ngoten maksud kula ngoten niki. Jadi rada sakniki sekali lagi rada angel. Krana napa? Mereka dari dulu ketoke niku langsung berseberangan dengan NU, di nopo langsung berhadapan, tapi tidak menggoyahkan NU sama sekali. Akhirnya bicara nih, sesuatu yang berhubungan dengan NU niku dicontoh. Kayak aswaja. Jadi kayak ru'yah aswaja niku ya hati-hati banget, Pak. Estu, aman ndelek ruqyah aswaja niku hati-hati nggih, dereng pasti yang tulisannya aswaja niku mesti aswaja. Jenengan tanglet mawon sing aktif teng. Jadi Pak David kan gak ada koneksi, mangke Pak David mau mboten saged nggih tekok sing dhuwure melih teng Jawa Timur. Jadi terus saged dari PB mangke sing saged niku. Contohnya kayak kula nanti lari JK niku. Badhe mondok nanti le nang Bogor. Kula angen-angen wis Jawa Barat niku wis garis keras tok niku. Akhirnya kula tekoki jenenge pondok apa, tak cek nang wong-wong. Kula tekokne pondok niki. Kemudian kula tekok Pak David niki pondok terus pundi? Niki profilnya. Kula ngomong ibuke, "Bu, mangke pondok niki garis keras. Lek putra jenengan teng mriki, mangke jangan salahkan siapa-siapa kalau mantuk lare niki mboten doyan tahlil." Jawaban ibuke, "Pados sing gratis, Pak." Nggih terserah. Iku kula mek muni ngene tok, saulan anak jenengan ora mlebu koran ngebom gereja, alhamdulillah kula ngoten alasan. Lho, leres niku estu. Budal Kupatan tahun wingi, japri kula niku lare niku. Tak tekoki, "Ngaji apa le ning ngono le?" "Ngaji pilpres, Pak." Dijak demo. Teng Jakarta niku, Mei niku lho, tasik kelingan mboten jenengan niku. Dijak demo niku, Pak, pondok ini. Ngajine pilpres. Ngoten nggih, mulane niku kula kiyambak ngoten niku. Dadi bedane aswaja napa mboten sakniki niku rancu, memang sengaja dibuat rancu. Ngoten nggih. Ngapunten niku saged kula. Intune monggo kirang kalih. Kemudian dari pada itu, selain saya mengisi kegiatan majelis zikir, saya juga diberi amanah, diberi kepercayaan oleh salah satu radio di Pare, yaitu Radio Karisma FM. Saya didaulat untuk mengisi mimbar agama Islam yang sudah setahun lebih saya laksanakan dengan baik. Saya sebenarnya disuruh untuk mengisi ceramah atau mimbar agama itu dengan menggunakan tema yang saya pakai sendiri, tetapi kemudian saya berkoordinasi dengan manajemen radio bahwasanya kerjasama ini tidak terbatas oleh waktu, sehingga saya mengusulkan kepada manajemen untuk mengganti tema yang pertamanya adalah saya hanya sekedar untuk berorasi atau berpidato religi, tapi saya ganti dengan ceramah agama dengan menggunakan kitab kuning seperti yang sudah menjadi kebiasaan saya sehari-hari. Saya merujuk kitab Wasiatul Mustafa yang sampai saat ini sudah saya bacakan dan alhamdulillah respon dari pendengar radio cukup baik, dan ini adalah beberapa cuplikan kegiatan saya di Radio Karisma Pare. Dosa beriku jalan berarah temuimu di syurga. Terima sembah sujudku, terimalah doaku. Terima sembah sujudku, izinkan ku bertaubat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Fala hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Hadratal muhtaramin, para alim ulama, para kiai, para pinisepuh, segenap ustadz, ustadzah, kaum muslimin dan muslimat, segenap gadis mania dimanapun Anda berada. Alhamdulillah, pada hari ini kula jenengan danten tasih diparingi yuswa ingkang panjang, tasih diparingi kesehatan, sehingga kita tasih saged ngaji bareng kitab Wasiatul Mustafa dalam keadaan sehat wal afiyah. Monggo sami-sami ngraosaken bacaan hamdalah sareng-sareng. Alhamdulillahirabbil alamin. Nomor kalih, mugi-mugi selawat salam Allah tetap kaunjuk dumateng ngersanipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang nanti dari kiamat kita tenggo-tenggo, kita harapkan syafaatipun. Sebelum garis mania, sebelum kita memulai kajian ini, melanjutkan kajian kitab Syaitan Mustafa seperti biasa, mari kita bertawasul dulu dengan harapan nopo sing kita pelajari pada hari ini estu-estu nanti mendapatkan sebuah ilmu yang manfaat barokah yang saged mengilhami perilaku kula jenengan danten, saged ngamalaken ajaran Islam ingkang sejatosipun inggih menika Islam ingkang wasatiyah, Islam ingkang moderat seperti ingkang dipuncontohkan kalih dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena napa, segenap garis mania, orang berilmu agama dereng jaminan kagungan ahwaliyah ingkang sae. Mula menika biasanya ngeten niku ya krana salah niat, krana salah belajare utawa salah golek guru ngaji. Lah menika mugi-mugi monggo kita niat sareng-sareng belajare ngaji kita pada hari ini, niat pados ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Nanti untuk mencari ridho niku kita bertawasul nggih kepada Kanjeng Nabi, para malaikat, segenap sahabat, keluarga Nabi, para ulama dan guru-guru kita semua yang sampun memberikan begitu banyak manfaat lahiriah maupun batiniah. Ila hadrati ruhi Nabiyil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadrati jami'il malaikatul anbiya wal mursalin, hadrati jami'al min ulama wal awliya wasyuhada salihin, jami'al asatidzi wa syekhi ya abaina ummatina wa silsilati min adam ala dinatin as-salihah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Segera semuanya, kita lanjutkan kajian kitab Washiyatul Mustafa pada hari ini. Ada sebuah ungkapan, Ya Aliyu walisakhi thalathu alamat, al-afwu 'indal maqdarah, wa ikhrajuz zakah, wa hubbus sadaqat. Wahai Ali, bagi orang yang dermawan itu mempunyai tiga tanda. Yang pertama, memaafkan saat dia mampu untuk memberi maaf, juga dapat diartikan saat dia mampu membalas tapi dia tidak membalas keburukan orang lain dengan lebih memilih memberi maaf kepada orang yang berbuat buruk kepada kita. Itu namanya tergolong orang yang dermawan. Dalam kitab ini disebutkan bahwa dermawan itu tidak hanya dengan harta, tapi juga dengan tindakan kita. Mungkin sumeh, ucapan sing bagus, ucapan sing nyenengke wong, oh bahasane grapyak, ngoten nggih, iku termasuk tergolong orang yang sahi atau dermawan. Dan nggih, segera garis mania. Oleh karena itu, lek awake dhewe dieleki wong, ngoten nggih, kan dhisik wis pun kita bahas, kita diberi keburukan sama orang lain, maka nanti kita itu wonten beberapa pilihan. Angsal bales, yo angsal ngapura. Dengan catatan nek bales aja sampai melebihi kadar keburukan yang sampun diparingi utawa sampun di ewehne ngene awake dhewe niku wau. Ngoten niku tergolong namanya orang sing napa, iktifa muktafa, bales biasa mawon. Ya lek wong sing loman. Dieleki wong, diberi keburukan sama orang lain, dan dia mampu untuk membalas, maka nanti dia niku tidak membalas, maka niku namanya dia orang yang sakhi. Ngoten nggih, itu segenap akhlak kayak ngoten niki contoh-contoh sing diamalke oleh para nabi, para ulama, para wali ngeten iki danten. Namanya sakhi. Mulane awake dhewe ini gak duwe bondo akeh. Mulane kalau dermawan itu tidak butuh, tidak menjadi syarat mutlak kudu duwe bondo sing akeh. Cukup dengan hati yang kaya mawon. Hati sing kaya, hati sing pemaaf, wajah sing sumeh, tutur kata sing lemah lembut, tutur kata sing iso ngedem amare wong, tutur kata sing iso memberi solutif yang solutif, memberi solusi untuk masalah orang lain, itu juga kita tergolong namanya sakhi. Mane tugase ustad, wong sing ngerti niku, jadi wong sing dermawan niku lek kalih jamaahe, kalih murite iku wis kaya wis jadi syarat mutlak duwe jiwa namanya sakhi. Jadi dijadikan nopo, wadul-wadulan, dijadikan tempat curhat kangge para jamaah utawa para murite nggih ngeten niku sampun menjadi hak pokok, hak kewajibane wong sing ngerti agama. Ngoten ben tergolong jadi orang sing sakhi. Makanya jadi guru, jadi ustadz iku sekali-kali yang jadi prioritas utama adalah orang-orang yang menjadi pelajar yang belajar kepada dirinya. Segenap pegiat moderasi beragama, selain kedua hal tadi yang sudah menjadi rutinitas saya juga mengisi suatu khutbah Jumat di masjid di dusun saya. Kesempatan itu juga tidak luput dari jangkauan saya untuk menggunakan kesempatan itu sebagai bentuk media, sebagai bentuk sarana untuk menggaungkan moderasi beragama agar dijangkau oleh masyarakat di sekitar saya khususnya. Dan kesempatan ini juga mungkin walaupun terlihat sedikit asing bagi para jamaah, terutama bagi mereka yang sudah sepuh, tapi sedikit demi sedikit, walaupun dengan kadar yang tidak terlalu banyak, tapi semangat atau ruh atau nilai-nilai yang terkandung dalam Niswa Islam Wasatiyah yang sudah saya sampaikan, saya gunakan atau saya masukkan dalam kegiatan khutbah tersebut. Berikut adalah cuplikan dari kegiatan khutbah kami. الحمد لله المتعالي عن الأنداد والأضداد، المتنزه عن الصاحبة والأولاد، المطلع على سر القلب والفؤاد. أحمده سبحانه وتعالى على نعم أحصاها تعداد، وأشكره تعالى وكل ما شكر زاد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نفاد. أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله خلاصة العباد. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه الذين جاهدوا في الله حق الجهاد، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم التناد. أما بعد، فيا أيها الناس، اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله تعالى، واعلموا أن الأيام سفر ومراحل، وما يحس بسير الراحل حتى يمر البلد والساحل. Sekalian hadirin sidang majelis Jumat Masjid Jami Purworejo dimulyakaken. Monggo samiya ningkataken takwa dasaripun Allah Subhanahu wa Taala. Karena takwa menika dados dasar kangge kula jenengan danten, dados pondasi saged memperoleh kabejanan wonten ing dunya akhirat. Para hadirin, berkesupayan memiliki kesempatan kula ngajak danten. Monggo samiya ningkataken kualitas keilmuan kula jenengan danten. Keranten. Berkat ilmu takwa ingkang sampun kula lan panjenengan gadhahi saged terus meningkat, meningkat, meningkat. Kalian ilmu kula panjenengan saged dipunbedakaken kalian hayawan dan keranten ilmu ibadahipun tiyang ingkang alim kalian boten alim benten ganjaranipun dan benten derajatipun. Keranten napa? Karena ilmu menika Allah Ta'ala maringi dengan Nabi Adam ingkang saged melebihi dhateng para malaikat. Terlebih kula panjenengan dhateng sakmenika wonten ing zaman akhir, zaman ingkang penuh fitnah, zaman ingkang penuh musibah, zaman ingkang penuh wabah. Menika dalam menyikapi nopo mawon terkait keputusan-keputusan ingkang mungkin kula panjenengan danten rade janggal, rade ragu, monggo dipun disikapi dengan keilmuan, boten namung sekedar suudon. Dan menapa kami panjenengan danten semarang atas kebijakan pemerintah terkait PPKM dan daerah itu sing dilarang Jumat. Mungkin tiyang ingkang boten kagungan ilmu pasti makin nuduh, suudon dengan pemerintah, kegiatan itu anti Islam dan segalipun. Padahal kalau kita sikapi, kalau ilmu kita kata, maka kita harus paham tentang Abu Hanifah menika dipunaturaken salah setunggalipun syarat sahnya sholat Jumat itu kedah diizini kalih pemerintah. Jadi lek umpami Jumatan boten diizini kalih pemerintah, Jumatanipun boten sah kan boten wajib Jumatan. Niku nandhakaken lek tiyang nyikapi sesuatu dengan namanya keilmuan, boten namung dengan nafsu, boten namung dengan suudon. Kemarin lek kita kepancing kali informasi-informasi ingkang dipun goreng, dipun sebaraken kalih kelompok-kelompok Islam ingkang anti pemerintah, maka kita akan terpancing, kita akan jadi tiyang sing gedhe kalih pemerintah. Padahal Abu Hanifah ndawuhake awake dhewe umpami kalih pemerintah itu ojo sampai dep-depan, ojo sampai dep-depan dengan senjata. Karena napa? Karena kekuatan pemerintah niku langkung agung tinimbang kekuatan awake dhewe. Lek kita nggak ada kritik, kita nggak ada saran, pemerintah pasti wonten sarana dan memfasilitasi niku. Kita nggak ada wakil rakyat, kita nggak ada kiai, kita nggak ada ulama sing celaka pemerintah. Umpami wonten perkawis ingkang boten sae teng andhap, monggo dipun laporaken dumateng para kiai, para ulama, kersane dipun sampaikan dhateng para pemerintah. Sedaya hadirin hadirat, terkait larangan Jumatan, Bahtsul Masail pengurus wilayah Jawa Timur sampun matur setahun yang lalu pas era corona menika bahwasanya Jumatan boten saged saknalika gugur nek wonten wabah Covid menika. Kedah dipun hitung-hitung daerahipun itu termasuk daerah zona merah, kuning nopo hijau. Kecuali di daerah merah umpami wonten pemerintah melarang Jumatan, maka sak daerah itu boten wajib Jumatan. Niku keputusanipun saking pengurus wilayah NU Jawa Timur. Sekian sing kawula ngaturaken, monggo estu kita kedah-kedah bijaksana. Ampun ngantos terbawa arus informasi sing boten genah. Kita kedah tawazun, kita kedah hitung-hitung maslahah lan madharate. Ampun ngantek teng zaman fitnah menika nggih, zaman sakniki pun kula yakin sakniki nika wonten sedaya hadis ngandhawaken teng akhir zaman niku wonten mangke wonten sing rupa zaman fitnah sing isuk tiyang muslim tasih beto imane, sore sampun kafir. Karena napa? Karena nampi informasi langsung ditelan mentah-mentah tanpa dihitung mateng-mateng. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. بارك الله لي ولكم في العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم والقرآن وخير الراحمين. Selain itu, kegiatan rutinitas saya tiga yang sudah disebutkan tadi, saya juga diberi kesempatan untuk mengisi khutbah Idul Adha satu tahun yang lalu. Saya juga demikian. Kesempatan ini juga tidak saya biarkan tersia-sia. Momen yang diikuti oleh sekitar ratusan jamaah di salah satu majelis dari dusun saya, sebelah dusun saya menggunakan kesempatan ini untuk menyampaikan cara bagaimana untuk menyikapi fenomena penyebaran hoax di media sosial. Berikut cuplikan khutbah saya. الحمد لله الذي سهل العباد طريق العباد وبشر وجعل لهم يوم عيد يعرض عليهم كل سنة وتكرر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العظيم الأكبر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الشافع المشفع في المحشر. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه الذين ألهم الله وجزاه وطهر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. فيا أيها الناس اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله، واعلموا أن يومكم هذا يسمى يوم الجوائز، فارجعوا فيه من المصلي كل بما قسم له فائز، فالمحسنون يجدون في صحائفهم العزة والكرامة، والمذنبون يجدون فيها الخيبة والندامة. Seluruh jamaah salat Aid, hadirin hadirat rahimakumullah, monggo samiya ningkataken takwa dhateng kersane Allah Subhanahu wa taala, karena namun dengan dasar takwa kula panjenengan benten saged angsal kabejanan wonten ing donya lan ing akhirat bijih. Apasipun takwa menika ngedohi sedaya larangan Allah lan nglampahi sedaya napa ingkang dipun perintahkan Allah melalui Kanjeng Muhammad. Kang menika salajengipun dipun wakili para ulama-ulamipun. Salah setunggalipun rasa takwa kula jenengan benten menika dalam rangka kita peringati Riyadul Fitrah, kita sampun nglampahi salat Id, wonten salah seorangipun hadis marfu saking Ibnu Abbas didhawuhaken bilih wonten dina Id menika mulai dalu wingi maghrib niku sampun dikatakan Id. Bedanipun kalau teng kalender Hijriyah niku dinten niku dimulai maghrib. Menika wonten satu keagungan ingkang luar biasa ingkang namung wonten teng Idul Fitri, yang meniku teng dinten meniki mulai wingi maghrib ngantos mangke maghrib niku Gusti Allah niku ngobral rahmat, maghfirah lan ridwan dumateng sinten mawon ingkang kersa. Meniku terutama para-para muslimin ingkang sampun nglampahi puasa. Dan sampun nglampahi zakat dan sampun salat Id, maka nanti Gusti Allah badhe maringi kawelasan, maringi maghfirah, maringi keluhan dumateng tiyang-tiyang menika. Ngantos Gusti Allah niku matur yang menika, sapa ae sing gelem donga nang aku dina iki, urusan duniawi, urusan ukhrawi, urusan anake, urusan napa mawon, pasti dikabul sama Gusti Allah. Mula menika kula jenengan danten monggo memanfaatkan momen meniki setahun atau sepindah sedinten mawon, monggo diniati ampun maksiat dari Gusti Allah. Kita niati taat yang menika salah sebenaripun sampun jadi tradisi dan Indonesia wonten nama halal bihalal. Langkung sae kita kawin dengan sinten tiyang sepah kula jenengan danten umpama tasik suka ampun ngantos silaturahim, ampun ngantos nyuwun ngapunten, bermaaf-maafan ngentonaken tiyang sepah. Tiyang sepah niku tetep sing paling utama, walaupun niku dibanding guru, dibanding kiai, dan pribadi menika namanya tiyang sepah niku tetep langkung luwih utama. Karena menika estu-estu ingkang kagungan sepah sugeng monggo birrul walidainya dipun terapaken. Wa hadirin hadirat rahimakumullah, sekedhik kula kabar niki badhe kula aturaken, inggih menika sampun boten jadi rahasia umum nek sakniki niku wonten satu fitnah sing ngeneki sedaya tiyang Islam, iku salah satunggalipun tandha dina kiamat sing boten saged ditolak. Ini ku napa? Wonten wujud rupa barang elektronik sing cilik kotak niku. Niku efeknya luar biasa. Napa namanya? HP. Dengan kecanggihannya sing luar biasa. HP niku alat boten saged didadosaken ajang dihukumi haram napa mboten, mboten saged, tergantung sing gunakake. Krono HP tiyang nggak sugih kathah. Krono HP rumah tangga berantakan ya luwih akeh. Sampai-sampai negara rusak gara-gara HP, bubar itu gara-gara HP wonten. Pundi menika Suriah, Libya, dan macam-macam negara Islam di Timur Tengah itu gara-gara namanya HP, medsos. Mulane kangge sinten mawon, terutama mas-mas, mbak-mbak tasik nem, monggo dipun gunakaken HP ini dengan bijaksana. Dan bahasa itu menggunakan sifat namanya tawazun. Lek wonten kabar-kabar nopo mawon sing dereng genah, ampun saiki cara bahasane aja di-share dhisik. Tolong diklarifikasi dengan ini sing bersangkutan. Informasi tentang fitnah-fitnah dengan akhir zaman kok kuwatah. Jadi saat niki kula nate maos buku yang kula waos tahun 2013. Kemudian tasik dari wonten pakai kata HP. Iku wonten satu hadis ngendikaken benjing teng akhir dina kiamat iku wonten fitnah sing bakal ngeneki wong muslim kabeh, bakal mlebu per omah, per omah, per omah. Zaman sakmonten kalih para ulama dipunafsiri kuwi TV. Karena apa? HP dereng wonten. Ternyata saniki wonten HP, itu niku yang lebih tepat dikatakan namanya fitnah. Dengan fitnah menika injing yang dalam kondisi mukmin, sore dalam kondisi kafir. Jadi jangan angen mawon. Saat ini begitu kathah napa sane artikel utawa tulisan-tulisan di lewat HP. Kemudian dereng diklarifikasi tenggene tiyang yang difitnah. Kemudian sing maca sampun memvonis, "Oh, iku wong Islam, iku ulama, iku nglakoni ngene, kafir." Lah, tiyang yang mudah mengkafirkan tiyang Islam itu niku mboten saged balik. Sing dituduh niku lek mboten kafir tenan, maka sing nuduh niku kafir dhewe. Niku sing perlu estu kula ingin mengatakan ini, mas-mas, mbak-mbak sing bijaksana damel HP sing mangke isine wonten medsose, wonten media sosialnya. Salajengipun para hadirin hadirat rahimakumullah, jenengan kula danten sampun nglampahi poso 13 dinten. Niku saged ditampi. Napa mboten kalih Gusti Allah, diganjar napa mboten kalih Gusti Allah niku mangke dimulai saking sakmenika. Nek ibadah awake dhewe niki sak sampune Ramadan kok luwih elek timbang sak bare wale, ketika nanti ibadah awake dhewe menika sak bare Ramadan niki dimulai niki mangke kok luwih elek timbang sak bare Ramadan, maka dapat dipastikan posone awake dhewe namung angsal luwih lan mulat tok. Tapi lek ibadah awake dhewe mulai dinten meniki sampai sak terus kok saged luwih sae timbang bulan Ramadan wingi, dilebakne napa? Sing Ramadan ini umpama contoh maos Quran saged khatam satu kali selama Ramadan, terus saat meniki mangke satu bulan Syawal saged khatam ping pindho, maka nanti niku tandane tiyang niku ibadah posone di tampi. Nah, ini monggo estu dalam rangka kita memperjuangkan poso Ramadan sampai kita lampahi selama 30 hari, monggo kita ngamal sak saya ditingkatakan. Ngamal boten dalam rangka bentuk amal jawarih, amal anggota awak mawon. Berikut termasuk amal yang paling sae adalah amal kolbi, merumat hati, manajemen kolbu. Terus pundi carane mangke mau enten tangga, enten rencang, enten sederek sing mungkin gak ada dosa teng awake dhewe sing dosane begitu ageng, ketika mereka sampun dengan rendah hati tawadhu nyuwun ngapunten awake dhewe, maka kita harus berbesar diri ngapunten dosanipun tiyang menika. Yang berikut termasuk ibadah dhewe dipun tampi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. Tak lepas dari itu semuanya, juga tidak kalah penting, saya juga berstatus sebagai salah satu pendakwah di dusun saya pribadi. Saya juga walaupun toh mungkin terasa aneh, tetapi nilai-nilai yang terkandung dalam Islam Wasatiyah juga saya sampaikan di kegiatan walimatul urs atau walimah kemanten. Hal ini saya sampaikan penting, yaitu bahwasanya nilai tawazun itu terutama dalam berperilaku dan bersikap dan berpikir itu harus dimiliki oleh pasangan suami istri agar nanti kehidupan mereka, kehidupan rumah tangga mereka bisa romantis, harmonis, dan kekal. Berikut adalah cuplikan videonya. Salam ingkang benjing menika kula panjenengan danten saged dipun paringi syafaat al-uzma saking Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Saderenge kula matur. Mboten semua waca nggih kula teng mriki niki asane. Kengken nampa manten, ken nuturi manten. Wong kula dhewe mantene gagal dadi manten. Ora enak blas ini. Mas Ginal malah teng griya ae. Kula tangleti. Sampeyan nglindur ta Mas rene, Mas? Wong aku nuturi bojoku ora gendel kok sampeyan njaluk tutur aku. Oh gak wis, kok ini lembaga mriki ya. Pokoknya lek masalah nutur manten siji, Mas Hilal ya. Aja nyontoh aku. Aja nyontoh aku wis ta. Contoh bapake sampean mawon. Mungkin sing tiyang mboten lupa mboten ngertos. Sing kula mboten awan sing ngertos. Pun. Ya wedi. Tapi wonten unenan ngeten. Ad-dalu ala khair kafaili. Jadi teng bahasa Arab wonten istilah wong sing nudone barang tengene barang sing apik iku kaya wong sing nglakoni walaupun sing nudone kuwi dereng saged nglakoni. Utawa bahasane wonten amar ma'ruf nahi mungkar. Konsekuensine tiyang nglampahi amar ma'ruf nahi mungkar niku sajane jek abot nahi mungkar wonten kalih. Wong nek nglarang barang sing haram iku kudu ngedohi dhisik sadurunge. nglarang wong liya. Tapi lek nuturi wong apik, ora kudu sing nuturi niku nglakoni barang sing apik niku riyin. Niku kaedahe amar ma'ruf nahi mungkar. Dadi kula teng mriki niki walaupun kula jek durung apik dalam urusan rumah tangga. Tapi nggih kedhik-kedhik tau ngaji lah. Nggih ben menawi mangke Mas Hilal nggih mboten nek menawi, muga-muga Mas Hilal estu-estu diparingi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Nggih, menika kula niki wau wonten kalih amanah ingkang dipunteraken kula. Nggih menika setunggal kula dipun amanahi dados wakilipun Bapak Pon Aji sakeluargi, nggih menika nampi kemanten. Wau saking wakil saking manten putri, Bapak Muhammad Sodik, ingkang makilaken dumateng panjenenganipun wau matur sepindah, nggih menika masrahaken danten gadah Kanjeng Nabi ingkang dados uswatun hasanah. Dadi Mas Hilal kalau dimbarengake, kula riyin saderenge rabi kuwi nate teng KUA Pare. Ngoten nggih, nate teng KUA Pare niku riyin pas tasih zamane Pak sinten, Pak Fauzi Bobosan niku wonten mriku. Teng Kediri niku wonten setiap tahun zaman samonten wonten 15.000 pasangan sing nikah. Ngoten nggih. Niku sing 5000 pegatan. Sepertigone. Delalah kok klebu. Tapi ngeten nggih, kula sanjange riyen. Niku sing ketok, Pak. Sing ketok dalam arti secara catatan sipil, secara legalitas sih. Tapi ketika kita ngerujuk teng praktek secara diniyah, niku pasti luwih kathah melih. Napa melih kemanten-kemanten sing boten gadah background pesantren utawa nderek ngaos dengan yai-yai. Kata napa, Mas? Jenenge talak, jenenge cerai, iku ora kudu nang pengadilan. Makanya Mas Hilal kula peseni estu banget, jenengan tiang kakung dadi kepala rumah tangga, estu-estu sing bener-bener saged njaga lisan sampean. Ojo sampai sampean muni kata-kata talak, kata-kata cerai, kata-kata pegat. Niku wis gak kena ditakwil, wis mboten kena ditafsiri. Lek bahasa kitab niku jenenge pun sharih, mboten kena di takwil ke mana lain. Artinya kalau jenengan muni ngoten, sadar gak sadar, dalam kondisi emosi nopo mboten. Kok muni ngono? Tuh jangan kari-kari aku khilaf, niku wis dicatat siji. Pelanggaran siji. Lah mulai sampean muni sampai muni talak tiga pisan tok, niku wis buyar. Sampean gak oleh kalih bojone meneh nek bojone sampean belum dirabi wong liya. Niku kula ki ambek kula praktekne, hadirin. Walaupun kula sakniki pegatan, kula sampai sakniki mboten ngantos muni talak ngene bojo kula. Sing njaluk talak kono ya ben ngurus dhewe teh pengadilan, kula mboten pernah muni. Kula gondeli omongane yai kula. Dene kula pengen ngurusi ya urusane. Iku namanya fasakh nikah. Mboten talak. Di Mas Hilal nggih, estu sampean jaga tenanan. Krana napa? 3 tahun kepungkur kula nate dicriosi rencang saking Satak, insyaallah teng Gedangan Kandangan niku wonten salah setunggalipun toko niku pun muni talak tengene bojone talak tiga. Tapi berhubung beliaunya niku seorang tokoh masyarakat, jaga image-nya ben boten tercemar namanya, bojone boten dipisah, tapi tetep awor sak omah. Dan niku lek sampai nyuwun sewu sing lanang nglindur ngono lho, terus smackdown lah. Niku lek dadi namanya perzinahan. Krana jaim. Nek sing wedok muni pegat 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 ping 1000 mboten saged. Sing duwe hak talak niku sing kakung. Wong wedok niku namung gadah namanya fasakh. Fasakh nikah niku nglaporne tengene KUA, tengene pengadilan agama mriku. Mangke lek memang sing kakung gadah pelanggaran baru saged difasakh nikah. Mboten butuh seghot lek kalau fasakh nikah niku. Dadi Mas Hilal nggih. Dadi kang menika kang kula Mas Hilal ingkang nomor kalih kanggo Mbak Agnes. Nggih jenengan sakniki pun dados istrinipun Mas Hilal, perlu jenengan dadekne napa nggih, dadekne prinsip makhluk sing paling berhak jenengan taati ket mulai wingi jenengan diijabi niku pun gantos tengene Mas Hilal. Senes bapak jenengan, senes ibu jenengan, napa malah senes mantan jenengan riyin? Mantan, iya, ngoten nggih. Teman rasa mantan, ngoten nggih. Duduk niku. Ya eling banget. Terutama saat ini wis kabeh wong wis apa jenenge, lek ngarani wis gak gumun jenenge namanya HP. Lho nggih. Pokok Mas jenengan muni napa mawon jenengan derek. Nggih, dadi pokok enek informasi sing gak genah malah menyangkut rumah tangga jenengan, jenengan derek Mas Bilal. Niku paling berhak jenengan taati. Sampai Kanjeng Nabi matur teng kitab, insyaallah, napa niku namine, Uqudul Lujain nggih, wonten keterangan umpama enek makhluk sing diizinke sujud tenggene sesama makhluk niku sing oleh sujud niku sang istri tenggene sang suami. Lah, awake dhewe sebagai anak niku haknya orang tua tenggene awake dhewe begitu besar niku mboten pareng sujud. Mboten wonten ungkapan ngaten niku. Kanjeng Nabi ngantos matur upama oleh oleh makhluk sujud ngene makhluk kuwi namung bojo wadon ngene bojo lanang. Wong bojo wadon sujud ngene bojo lanang. Karena apa? Haknya tiang kakung niku begitu agung. Terutama saat ini sing paling kathah niku napa ta penyebabe niku wong pegatan, wong niku gara-gara namanya HP. Saat ini wis mau sing wong plumpung HP yang FB-an, kancaku wong plumpung tok, mbok-mbok kabeh, masyaallah. Iki lah wong plumpung kabeh gitu. Biasanya mbok-mbok kadung HP niku ngalane cah enom ya, Bu. Ngalane cah nom-nom ya mau wae to, masyaallah ngono. Nggih napa mboten? Ya mulane jenengan ngoten, Mbak Estu niki. Jenengan lek jenengan HP kuwi jarene wong sakniki kedah namanya tawazun. Kedah pinter-pinter ngitung-ngitung maslahah madharate. HP-ane monggo, mboten dilarang mboten, tapi dikontrol. Ditawazunkan. Jadi hitung, kapan aku HP-an, kapan aku iki ngladeni mase, kapan iki jenengan ngramut putrine. Niku kedah tawazun. Ya lek dadi tiyang wedok saniki coba jenengan angen-angen. Pak, ibu-ibu niki aplikasi HP saniki napa sih? Cara sedina sewengi niku dolanan HP gak enteke. Isuk jam 6 sampai jam 09 FB-an. Itu jam 10 sampai jam 12 Twitter. Gitu. Jam 12 sampai jam 3 IG. Gitu. Jam 4 sampai jam 6 snack. Kok sing bengi TikTok. Wah, ren enteke niku. Jare Yai Anwar Zahid duwe bojo wadon kok HP aneh. Dituker tambah itu mati pedet jare. Lumayan tuh cilik-cilik loro jare. Ngoten nggih. Itu Pak nggih. Jenengan man krecek pun ngerti ya tadi itu. Napa jenenge, tentang namanya tawazun, namanya madharat masalah ya niku langkung kathah. Salajengipun para hadirin hadirat ingkang terpenting dalam berumah tangga niku tolabul walad, kagungan putra. Jadi tiang nikah niku tujuan utama niku adalah gadah putra. Cara bahasa biologi ini berkembang biak. Atau ya berkembang biak. Jadi ini tujuan utama mak niku, tapi berkembang biak gadah putra dzurriyah sing soleh, sing sae. Niki kula cuplikaken dawuhipun Habib Lutfi. Dadi nggih, lek jenengan Mas Hilal pingin gadah putra sing sae dalam urusan apa mawon, duniawi napa ukhrawi, wonten papat. Sing nomor setunggal yang paling penting niki jenengan lek pados rezeki sing halal tenanan. Kata-kata halal mangke wonten lawane jenenge haram. Haram niku wonten kalih, wonten haram li dzati, wonten haram li ghairi. Dadi lek jenengan nyambut gawe memang krana harame niku krana memang enten kemungkinan niku krana memang nyambut gawe ini gak oleh. Tapi memang wonten kadang nyambut gawe ini sajane oleh, tapi berhubung kita nerak kewajiban akhirnya ngelanggar kewajiban, maka nanti nyambut gawe ini saged haram. Kalau contohnya sing haram li dzati niku napa? Ngerampok, maling niku jelas haram. Lek dagang napa boleh? Bakulan bakso, dadi petani, atau dadi pegawai, jenengan teng pabrik niku halal. Halal. Tapi mangke lek jenengan tabrak nih kalih kewajiban lintune, contoh kewajiban sholat lima waktu kok jampe jenengan ninggal nih sholat lima waktu sing asline niku halal mangke saged dadi haram. Estu boten wonten berkahe tiyang nyambut damel esuk sampai sore ninggal sholat lima waktu. Kula kagungan rencang niki, rencang pondok, punya Pondok Jembersari. Niku tamat 2011 kula nggih, ngantos 6 tahun niku nyeles teng luar Jawa. Dadi lek salat niku napa namine langsung 17 rakaat, Pak. Subuh, zuhur, maghrib, isya, asar, langsung bengi 17 rakaat. Niku 11 tahun niku untuk napa coba? Pacaran karo cah wedok diapusi, wae cara ditotal niku untuk Xenia pun ah. Diapusi cah wedok ae. Bolak-balik kena musibah. Karena apa? Nyelese halal, Mas. Sampeyan dagang, sampean meromokne mriku-mriku halal. Sing gak halal niku mangke lek jenengan nabrak salat lima waktu di tinggal. Terus lagi, jadi yang pertama, estu putra jenengan sampean paringi daharan sing bener-bener halal. Sing nomor kalih kangge ibuke yen niku posoni. Poso pas wayahe wetone anake. Umpama lek pas wayahe dereng lahir mangke diwaosne napa niku? Hamil nggih. Langsung wis telat seminggu Mas Hilal, Mbak Agnes diwacakne surat Yusuf ben ganteng kayak Gus niku lho, gitu. Utawa surat Maryam. Ngoten nggih. Niku surat Yusuf kalih Maryam. Eh tekok kula, Gus, mau diwacane surat Baqarah angsal mboten? Ngoten. Dadi pedet anake kula nah. Ya mboten ngoten luwih apik, Pak. Wong Baqarah niku 2 juz e cara diwaca sak jam. Ya napa mboten? Ora kok terus lek diwacane Baqarah ngene lahir pedet ora. Ora ngono nalare niku. Nggih lho sae. Sing mutawatir saking para kiai mangke diwaosne surat Yusuf kalih Maryam sing ukurane surate pendek. Lek pun lahir baru mangke masih itu sama ibuke mangke dikengken mosoni pas saya weton. Yang nomor 3 menika sampean jaga lisan jenengan lek ngabani anake. Dadi lek anak jenengan nakal aja sampe muni, "Kok goblok to le." Aja sampe ngabani ngoten niku. Kok nakal kaya wedhus, aja sampe ngabani ngoten niku. Mboten parang niku, tiyang sepah niku lek ndonga elek mesti mustajabah. Lek donga apik gurung karuan. Lho nggih, jenengan titeni. Enek teng kula ngucal teng madrasah sak kelas wonten lare 30. Berarti duwe ibu 30 kabeh. Ibu 30 niku ndongakne anake muga-muga ranking 1 kabeh. Sing diijabahi Gusti Allah kabeh napa setunggal? Setunggal. Niki pas wae jenengan sampun gadah putra, nek badhe masak nggih, cara bahasane wong Plumpung mususi nggih. Beras niku diwaosne bismillahirrahmanirrahim ping 21, selawate ping 11. Niku lek Gus Dur riyen kok saged ngoten dos pundi? Ibuke niku mboten namung ping 21, mboten namung 11 selawat. Tiap mendhet beras dilebokne teng napa niku teng panci niku siji dipendheti, mboten langsung sak seduk, sak rangkang dilebokne mboten ngoten. Siji selawat, siji selawat, siji selawat. Niku ibuke Gus Dur. Mulane dadi tiyang alim, tiyang soleh. Lah saiki coba jenengan angen. Pas musisi selawat gitu nyetel CD koploan. Apa nih anaknya gak keplek kok. Nanti lagi, kenapa kan? Niku barang sepele, Mas. Tapi insya Allah sampean amal nih insya Allah jadi wasilah jenengan sakeluargi kagungan putra putri ingkang solih solihah. Ingkang terakhir, monggo sami-sami kula jenengan danten ndongaaken dua kemanten menika estu-estu mugi-mugi dipun dadosaken pasangan ingkang langgeng, sakinah mawaddah warahmah ila hadratil arusain lahum Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ingkang saking kawula sak manten kang saged kula aturaken, wonten kirangipun kula atur, wonten kasaripun kula matur nyuwun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selain itu, segenap kegiatan moderasi, saya juga mengisi kegiatan ibu-ibu muslimat di dusun saya, walaupun pengikutnya sudah atau yang ikut pengajian ini tidak terlalu banyak, yaitu dipilih, di napa nggih, ditunjuk atau orang-orang yang hanya mempunyai jabatan khusus yang ada pada muslimat di dusun saya. yaitu ibu-ibu yang sudah cukup sepuh. Saya juga mengisi kitab Al Tafsir Al Ibriz, yaitu kitab kecil yang disusun oleh, ini cuplikan kitabnya. Nah, ini sekarang sudah juz 7. Juz 7, saya sudah ngisi tafsir ini sudah 7 tahun. Jadi dulu saya menggantikan abah saya yang gerah, yang sakit. Moga-moga beliau diberi kesehatan dan batin. Saya mengganti beliau sudah 7 tahun, ya, terbukti dengan tafsir yang sudah saya baca sudah sampai juz 7 sekarang ya. Jadi ini adalah kitab karangan Kiai Haji Bisri Mustafa, yaitu ayah dari Kiai Haji Mustafa Bisri yang terkenal mempunyai kitab cukup banyak di kalangan pesantren. Hal ini merupakan sebagai respon, yaitu dulu saya punya inisiatif ini yaitu untuk merespon banyaknya pendakwah-pendakwah yang menggunakan akal logika mereka masing-masing untuk mentafsiri Quran. Jadi nanti ini saya kajikan, saya sampaikan kepada segenap yang ikut kegiatan pengajian tafsir Al-Ibriz ini bahwasanya untuk menafsiri Quran itu tidak semerta-merta, tidak semudah yang kita bayangkan, tapi harus menggunakan rel-rel yang dirumuskan oleh ulama salaf zaman dahulu, seperti sebuah nopo video yang sangat viral, yaitu salah satu ustadz yang mengatakan bahwasanya Nabi Muhammad itu terlahir dalam kondisi sesat. Nabi Muhammad dalam kondisi lahir dalam kondisi sesat, sehingga barang siapa yang memperingati kelahiran Nabi Muhammad itu merupakan memperingati kesesatan Nabi Muhammad, yaitu dia, si pendakwah itu, menafsiri atau menerjemah ayat di dalam surat Ad-Duha ووجدك ضالا فهدى. Nah, itu sebenarnya asal muasalnya adalah itu. Jadi dulu saya menggantikan abah saya itu mengaji tafsir Ibriz juz 30 dulu sebenarnya. Jadi juz 30, kemudian setelah itu khatam, lanjut juz 1, karena juz 30 itu mungkin yang familiar di telinga masyarakat atau orang-orang. Padahal dalam konteks ini maksud sesat, jadi saya uraikan di sini ووجدك ضالا فهدى, dan dulu Allah menemukan kamu, wahai Muhammad, dalam kondisi sesat. Kemudian Allah memberikan kamu petunjuk. Padahal di sini adalah maksudnya bukan sesat dalam arti pemikiran, bukan sesat dalam arti perilaku, bukan sesat dalam arti tindakan, tetapi memang Nabi tersesat jalannya. Jalan yaitu saat Nabi itu berdagang bersama paman beliau Abi Thalib, seharusnya Nabi, umpama saya contohkan, Nabi itu seharusnya belok kiri, tetapi ternyata Kanjeng Nabi itu belok kanan, sehingga Kanjeng Nabi itu terpisah dari rombongannya. Lah, itu Nabi belum diangkat sebagai nabi, tapi kemudian Nabi dipertemukan kembali oleh Allah dengan paman beliau. Lah, inilah makna ووجدك ضالا فهدى seperti yang ada di kitab tafsir. Bukan berarti Nabi Muhammad itu terlahir dalam kondisi sesat. Sehingga kalau kita memperingati kelahiran Nabi Muhammad, maka sama saja memperingati sesatnya Nabi. Itu pemahaman yang salah lah. Dari fenomena itu kemudian saya menawarkan kajian tafsir ini, yaitu tafsir tidak terlalu berat nih, kecil-kecil kayak gini, ada 30 jilid ini kayak gini, itu untuk golongan orang-orang yang ibu-ibu yang mungkin tidak nopo nggih, tidak terlalu kuat untuk memahami tafsir secara dalam seperti kitab tafsir Munir. Berikut salah satu cuplikan video dan tanya jawab yang pernah saya lakukan dengan beberapa ibu-ibu muslimat. Pas nih wilayah pabrik terus ditutup pengadilan, sing duwe tanah wong cilik gak duwe pengacara, si pabriknya duwe pengacara, itu pasti sing menang sing pabrik gitu, betul nggih? Mboten bisa seperti niku, dan saya niku, dan nanti niku jangan dikira Gusti Allah turu. Gusti Allah mboten turu, kawulane sing bangkong. Ngoten niku berarti niku dhek berarti wis moro mangan jatah nelakane ya. Begitu juga ketika kita perkecil, kemudian konflik, kemudian jenengan matur dengan yai, kemudian yai ini namung nyoto. apa jenenge, nampa informasi dari kedua belah pihak, tapi sing kedua belah pihak itu sinten sing pinter ngreko, sinten sing pinter ngomong, biasanya iku sing dimenangi. Dimenangi ngaten iki bukan berarti Gusti Allah mihajeki, berarti niku tiyang niku mau dilulu kalih Gusti Allah dan cepat-cepat tos tobat. Sing kula ngomong salah langsung ya. Jadi urusan bondo niku, urusan bondo niku urusan paling abot. Paling abot. Lek dawuhe Ibnu Hajar kuwi kan ngeten. Dan ade wafat itu kan lek awake dhewe duwe sangkutan kalih tiyang itu. Umpama dhewe duwe amal apik, terus tiyang itu wau niku jatah mlebu neraka. Maka barang apik awake dhewe dikekne wong sing elek. Ngoten ae, sing niku wau sing tadi disangkutan niku. Bahwa dhewe ngrasani utawa nyolong bondo niku lho nggih. Lah, dhewe damel apik maka dikekne tiyang niku. Lek amal apike dhewe entek, ya malah iku dikekne awake dhewe. Jadi ada itu dicetak elek kok. Jadi jatahe di elek. Iku ternyata mboten kabeh sangkutan. Nek sangkutan-sangkutan sing berhubungan kalih mindah amal apik nang tiyang itu, amal elek yang tidak awake dhewe niku sing berhubungan kalih bondo. Nek sing berhubungan kalih ngrasani itu niku bondo. Mboten abot seneng. Pokoke sing penting wis dijalur pas beres. Tapi umpamanya berhubungan bondo, maka selama sing dia mboten ikhlas nggih, maka kaya ngoten konsekuensine amal apik awake dhewe dibaik wong iku aku. Jadi sama-sama gak ada tanggungan tentang yang itu, nek niku tanggungan berupa kebendaan, berupa barang, maka konsekuensi ini prosedure amal apik awake dhewe dipek tiyang iku wau, utawa diwake berhubung ade amal apik elek, amal elek tok, maka amal elek tiyang iku wau dipek dhewe ben elek tenan awake dhewe. Niku ternyata berhubungan kalih tanggungan sing berhubungan dengan bondo. Mane sing kedah hati hati. Pun semanten saya kawula, wonten sing katakan kabeh. Tanglet niku, Gus, masalah semir rambut niku. Oh, nggih. Gus, nggih, nek cemeng terus lak haram nggih. Nggih. Kok kula nanti semerep tiyang cara tiyang kados bunyai lah. Nggih. Tak semiran merah niku. Lah, asline ngeten, semir kan nggih tiyang estri kan mboten ono apa. Oh, ngoten. Semir mboten ono bagi tiyang estri, sing lain nggih tiyang jaler. Lho, cemeng nggih mboten? Nggih, masalahe lek nyemiri ku macak, iku macaki bojone. Nah, ben mudah penak disawang. Lho nggih sing mboten masalah nggih tiyang jaler. Tur sekali lagi sing kaya kula omongne ditingali bahane nggih. Lek bahane mangke teko cet, iku mangke hubungane kalih mboten saged resep pas wae mandi besar, wudu niku. Nek yen saya matur ditambah barangnya boten dari barang-barang sing najis. Barang sing wis kuning campur trepel kebo. Gitu. Nah, ini pun tambah sing boten najis niku wae. Jelas mir berarti bahan najis dan saat ini boten pakai wonten, boten nate mandi kula, tapi nek terbuat dari cat, sekali lagi nek terbuat dari cat itu, cat semir itu pakai rambutnya itu boten saged nek basuh. Tapi nek semir-semir sing kaya bahasanya karena ini namanya bahan kayak henna itu lho nggih. Nggih, semir. Iku kan namung bekase, boten bahane. Sampai kayak spidol, spidol itu di mriki niku tasih wonten rupane biru ngoten niku, dibasuh sama wudu boten napa-napa, niku namung bekas, senes bahan. Lek bahane tetep boten semir, boten ngaten niku, senes semir boten cat, niku boten bekase ya ancen niku. Ancen bahane itu sami kalih cat lawang ngoten niku. Ini boten bekase ya iki cat, lek bekase boten enten. Lek bekase cat, cat tembok ngeten iki sing tembus banyu. Nek sing boten tembus banyu ngeten iki, iku bahane lek jek enek berarti kita sing kelihatan rambut niku wau. Jadi lek semir, nggih, dadi lek semir-semir bahane boten terbuat dari cat, angsal. Sing boten angsal niku kangge tiyang jaler mutlak. Kangge tiyang jaler itu mutlak, mbuh niku semire warnane hitam napa-napa, niku tiyang jaler boten angsal. Mbuh niku bahane boten dari cat, boten angsal. Pertama sing rambut wis putih-putih niku wis iku semire Gusti Allah ya. Semir asli Gusti Allah. Ngoten nggih, boten. Nggih, matur suwun. Wa bihi semanten subhanakallahumma hamdik asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segenap pegiat moderasi beragama. Selain itu, momen-momen yang lain, yaitu momentum-momentum yang lain, walaupun tidak menjadi prioritas saya juga sempat menjadi pengisi salah satu TV swasta di Kabupaten Kediri atau tepatnya di Kota Kediri, yaitu Do TV. Saya berkesempatan untuk mengisi kultum, maka momen itu saya jadikan sebuah kesempatan untuk menggaungkan moderasi beragama, yaitu terutama momentum Ramadan adalah momen yang tepat untuk menggaungkan toleransi antar umat beragama. Kalau mungkin pada era-era masa-masa bukan bulan Ramadan, kita sebagai umat Islam, sebagai orang mayoritas, bangsa mayoritas atau kaum mayoritas di Indonesia sudah memberikan sifat toleransi yang luar biasa kepada non muslim, maka pada kesempatan bulan Ramadan ini timbal baliknya sebagai seorang non muslim bagaimana cara menghargai orang Islam yang sedang berpuasa. Itu kesempatan saya gunakan dalam Ramadan 2021 kemarin. Berikut beberapa cuplikan kegiatan saya itu. Maulana ya Maulana ya Sami' du'ana, Maulana ya Maulana ya Sami' du'ana, Maulana ya Maulana ya Sami' du'ana, Maulana ya Maulana ya Sami' du'ana. Tak kalah dari itu, pada momen itu juga salah satu siswi kami, sebenarnya ada dua siswi yang dikirimkan oleh madrasah kami mengikuti kegiatan Dai Kita, yaitu sebuah event yang diadakan oleh Doa TV untuk menjaring-jaring para pendakwah, para mubalig mubalighah, dai-daiyah dari kalangan remaja yang nanti insya Allah akan menjadi kebanggaan kita semua. Yang kesempatan itu juga tidak luput dari pantauan kami untuk menggaungkan nilai moderasi beragama. Walaupun toh kami atau siswa-siswi kami belum mencapai juara, tetapi kami sudah sangat bangga kepada mereka semua karena sudah berani menggaungkan tema yang menurut saya pribadi adalah tema yang masih sangat nopo nggih anti mainstream, jadi tidak umum. Saat para teman-teman dari madrasah lain menggaungkan fadilah Ramadan, kemudian bersedekah, kemudian baca kitab Al-Quran, berbakti kepada orang tua dan macam-macam, kami tidak kalah percaya diri dan tidak malu-malu untuk menggaungkan moderasi. Ini adalah salah satu cuplikan video live saat itu, yaitu ya oleh saudari Garnis Azalia. Berikut cuplikan video tersebut. Kita dakwah di tengah pandemi, siapa takut? Baik hadirin dan juga pemirsa Toho TV dimanapun Anda berada, tadi kita sudah melihat dua peserta yang menampilkan bakat terbaiknya dalam bidang dai, Nikma ya. Betul, dan luar biasa Iqbal ya, dari kemarin dan sekarang 7 peserta sudah menampilkan yang terbaik. Betul sekali, dan saat ini kita akan melihat kembali peserta ketiga yaitu ke-8 dari total kemarin, Nikma. Betul. Inilah Garnis Azalea. Nomor peserta 8, Garnis Azalea, asal sekolah Madrasah Tsanawiyah Negeri 7 Kediri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala lana dinal Islam wa syara'a fihi min arkanihi siyam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad khairil anam wa ala alihi wa sahbihi hadina minadh dhalam. Amma ba'du. Segenap dewan juri yang saya muliakan dan segenap para hadirin, pemirsa Dhoho TV, kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati oleh Allah. Dalam kesempatan ini, saya berdiri di sini untuk menyampaikan sebuah khitabah dengan judul Momen Puasa, Momentum yang paling tepat untuk mendakwahkan nilai-nilai Islam yang moderat. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Shadaqallahul azim. Dalam ayat ini, Allah dengan tegas mewajibkan puasa di bulan Ramadan bagi setiap umat Islam. Allah sudah mengukur kemampuan umat Islam dalam menjalankan kewajiban ini. Tidak terlalu berat dan juga tidak terlalu ringan. Dalam sebuah kitab yang disusun oleh guru kami, Bapak Muhammad Arwani, yang berjudul Is'adul Murahik tentang hikmah puasa, bahwa puasa dapat mengubah watak yang keras dan kaku menjadi lemah lembut. Pikiran dan otak yang kotor dapat dibersihkan dengan ibadah ini. Berkaitan erat dengan dakwah dalam masa pandemi ini, bersamaan juga kita berada di era milenial dan menjamurnya media sosial, maka pikiran dan hati yang jernih serta watak yang lemah lembut sangat dibutuhkan bagi para pelaku dan penerima dakwah. Mengapa demikian? Agama Islam yang murni dan suci tiba-tiba dicap sebagai agama yang radikal dan teroris. Sungguh sangat mengenaskan. Terlebih, kita berada di negara Indonesia yang mayoritasnya beragama Islam. Sungguh tidak masuk akal jika kita tidak mampu mengayomi dan melindungi non-muslim yang berstatus sebagai minoritas hanya gara-gara kelakuan dari sekelompok badut-badut bertopeng Islam yang sengaja mempelajari agama Islam dengan salah, tetapi mempunyai kekuatan finansial yang kuat sehingga mampu menguasai media sosial sebagai ajang dakwah penyebaran ajaran Islam yang sudah tercemari oleh paham-paham intoleran, radikal, dan teroris. Oleh karena itu, saya mengajak teman-teman sebaya dan seumuran dengan saya untuk aktif mengajarkan ajaran Islam yang wasatiyah atau moderat. Seperti program yang ada di madrasah kami, MTSN 7 Kediri. Bahkan kami, baik dari guru maupun siswa, telah berhasil menyusun buku-buku yang bertemakan Islam moderat. Ini adalah dua contoh saja dari hasil karya kami. Yang satu ini adalah buku hasil karya Bapak Madrasah kami, Bapak Muhammad Zainuddin SPD MPDI, yang telah berhasil, yang menjadi inspirator dan motor penggerak ajaran Islam wasatiyah di madrasah kami. Dan yang satu ini adalah hasil karya teman-teman peserta ekstra Kitab Kuning. Dan dari kedua buku ini, mari kita sebarkan nilai-nilai yang terkandung di dalamnya dan juga menangkis secara aktif segala macam hal yang berpotensi menimbulkan penyelewengan ajaran Islam terhadap ajaran tujuan aslinya, yaitu Islam rahmatan lil alamin. Karena jika kita tidak menangkis dan berdiam diri melihat penyelewengan tersebut, maka status keimanan dan keislaman kita perlu dipertanyakan. Mengapa demikian? Karena kita hanya berdiam diri saat agama yang kita cintai ini dicemari, dikotori dan dinajisi oleh hal-hal yang bukan termasuk tipikal ajaran. Dan hal ini adalah kemungkaran besar. Padahal Nabi bersabda, "Man ra'a minkum mungkaron falyughayyirhu biyadihi, fa illam yastati fa biqalbihi, fa illam yastati fa bil qalbihi, wa dzalika adhaful iman." Artinya, apabila melihat kemungkaran, maka rubahlah dengan tangannya. Apabila tidak mampu, maka rubahlah dengan lisannya. Apabila tidak mampu, maka ingkarlah dalam hatinya. Dan hal ini adalah selemah-lemahnya iman. Demikian segenap dewan juri dan para hadirin. Semoga yang saya dapat sampaikan kali ini bisa bermanfaat bagi saya umumnya, khususnya, dan umumnya bagi para pendengar dan kaum muslimin wal muslimat. Akhirul qawli, hadanallahu wa iyyakum, summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian yang terakhir pada kesempatan kali ini dan masih dalam tema yang sama untuk memanfaatkan menggaungkan moderasi beragama di setiap momen yang ada, saya membimbing salah satu madrasah, salah satu siswa kami, yaitu dalam ajang Mayors Madrasah Young Research Camp. Ngoten nggih? Bu, iku singkatane apa nih? Itu atas nama saudara Abda Ibadan, yaitu saya menggaungkan nilai deradikalisasi dengan mensinkronkan dakwah aswaja Ahlussunnah wal Jamaah, yaitu untuk mendakwahkan nilai-nilai tersebut sebagai bentuk mengkikis kegiatan-kegiatan radikal di Indonesia yang bertopeng Islam.